telah datang, hati penuh sukacita, saling berjabat tangan, menebar senyum bahagia. Minal aidin wal faizin, maaf lahir dan batin. Minal aidin wal faizin, semoga kembali suci. Maafkan jika aku banyak salah dan khilaf, saatnya kembali dengan hati bersih. Lebaran, hari kemenangan, saling memaafkan, eratkan silaturahim. Semoga kita kembali fitri dalam kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'inu wa ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Marilah pertama-tama kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang tak pernah berhenti mencurahkan nikmat dan kasih sayangnya kepada kita semua, sehingga kita masih dapat bersilaturahmi pada acara halal bihalal di Aula Madin An-Nur. Salawat serta salam terlimpah kepada junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita nantikan syafaatnya di yaumul qiyamah. Amin. Yang kami hormati Gus Maghfurun, yang kami hormati Bapak Muhammad Abdullah Farid selaku penasihat Madin An-Nur, yang kami hormati Bapak Ibnu selaku Kepala Madin An-Nur, yang kami hormati Bapak Ibu Wali Santri Madin An-Nur, yang kami banggakan santriwan santriwati Madin An-Nur. Untuk menyingkat waktu, marilah kita buka acara pada siang hari ini dengan membaca basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih. Semoga dengan terbacanya basmalah tadi bisa menjadi memperlancar acara kita pada siang ini. Menginjak acara berikutnya, yaitu sambutan penasihat Madin An-Nur kepada Bapak Muhammad Abdullah Farid. Kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala ni'matillah, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Dumateng panjenenganipun Gus Maghfurun ingkang kita antu fatwa saha doaipun berkahipun ingkang kita hormati Ustadz Ustadzah Madin An-Nur, ingkang kita hormati sedaya wali santri Madin An-Nur, so ingkang kita tresnani adik-adik santri Madin An-Nur tansah berbahagia. Ingkang sepindah estu kita estu akan nunjukaken raos puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala ingkang menapa siang menika kula panjenengan sami saged makempal muwajahah wonten ing menika majelis kanthi keadaan ingkang sehat wal afiat. Shalawat saha salam tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sami tansah ansal syafaatipun fid dini wa dunya hatal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun tamriki kula selaku pengasuh Madin An-Nur ngaturaken matur nuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun ngestoaken undangan saking pengasuh napa dene ustadz ustadzah nggih dalam rangka
halal bihalal utawa sawalan. Bapak Ibu sedaya ingkang kawula hormati, ingkang sampun dados pengadatan nggih saderenge pembelajaran menika efektif, menika kita adakan halal bihalal utawa sawalan. Keranten mungkin di antara kita dereng sempat sopan sinawanan napa kepangking ini rencang silaturahim, menika kita fasilitasi kagem sedaya mawon kula panjenengan sami supados nanti ikrar bersama. Lah sasampun menika mengke insyaallah benjang Madin menika efektif belajar. Terus anak-anak besok mulai ngawase nggih. Mulai ngawase. Monggo wonten wulan Syawal menika momentum kita untuk meningkatkan ubudiyah kita nggih. Ubudiyah menika wonten kalih mahdhah lan ghairu mahdhah nggih. Mahdhah menika melulu ketok ya ibarat ya salat iku kan ya ketok ibadah nggih. Sedekah, infak. Terus napa melih thalabul ilmi niku mahdhah. Sing ghairu mahdhah kuwatah sanget. Nggih, misale kula panjenengan sami wonten kegiatan sambatan misale niku resik-resik omah niku ghairu mahdhah. Ketoke ora ibadah ning diniati kanthi ibadah dados ganjaran ibadah. Monggo kula suwun kegiatan-kegiatan sing waune rada melempem dipun tingkataken wonten ing wulan Syawal menika nggih. Karanten Syawal menika peningkatan dados ditingkataken kegiatan-kegiatan sing waune rada loyo dengan momentum Syawal menika kita tingkataken melih. Terus kegiatan ekstra sing waune rada remeng-remeng nggih, waune pertama rada giat yo saya akhir saya entek pesertane niku. Kegiatan ekstra sae menika qiraah, sae menika melukis. Dados ekstra menika kita harapaken semua nggih. Ya mboten semua nggih, paling enggak ya separuh lah melok kegiatan menika. Soale kene wis nyasani guru nggih. Nekake guru niku pun nek istilah kita enggak napa nggih enggak belen niku ya suwe-suwe nglokro gurune. Eman-eman tenan nggih wonten ekstra melukis anak-anak sing usia KBTK nika penting sangat kagem napa nggih dapat ilmu tambahan wonten ekstra menika. Qiraah ugi monggo semuanya kita napa nggih tingkataken melih. Terus kegiatan harian nggih dipun pantau anak-anak nggih dumateng Bapak Ibu dipantau dioprak-oprak wayah ngaji nggih dioprak-oprak ngaji. Nek kurdinengke mawon bocah niku ya karang kata godane nggih. Pertama ya HP, kedua ya kancane nggawa HP dilalah. Ya padha dene ya. Niku nek awake dhewe mboten aktif ngelikke niku ya lolos anak-anak niku. Terus untuk wacana nggih, obsesi saya ke depan niki sing kelas Al-Qur'an itu mungkin dalam waktu dekat ini ada beberapa yang khatam niku
kados biasane mawon khatam dipokoki teko dikhatami ngoten mawon nggih. Tapi ketika nanti yang gelombang 4 atau 5 nggih niku sing rada kathah. Baik putra maupun putri itu nanti kita wacanakan membuat event nggih. Nggih tegese ya rada semi gede ngoten lho. Mangke damel pengajian. Terus kemarin ada usulan sing hatam iki mbok ya dikai semacam sertifikat ngoten. Ya insya Allah nanti kita akan membuat sertifikat semacam piagam nggih kagem anak-anak sing pun khatam. Nanti kopnya nanti akan kita usahakan dari Kemenak. Jadi kabeh iki men iso semangat. Mungkin dengan itu bisa menunjang pendidikan formal ya. Mungkin itu. Terus sing kelas Iqra monggo mengke Bapak Ibnu selaku pengampu wonten kelas Iqra mengke bisa memberikan gambaran untuk yang Iqra itu nanti gimana supaya proses jenjang estafetnya itu bisa cepat ya. Ya tentu saja nggih kalian dukungani wali santri nggih. Niki pun rada kendo niki tegese nek riyen begitu mboten aktif niku langsung kula delete. Nah niki pun rada ada napa nggih? Ada tenggang waktu. Terus men asline yang ngemen-ngemen anak-anak nek lagi semangat kok tegese wis enggak aktif sama sekali kok njuk ditokke ngoten niku ya eman-eman janjen mesake juga. Tapi monggo sareng-sareng kita niati didik anak-anak nika kanthi neteske kewajibane panjenengan sedaya. Nggih, niku wajibane kita sedaya didik anak menika minangka celengan akhirat. Celengan akhirat. Terus nanti pada sesi lain-lain nanti bisa disampaikan nggih. Perlu diketahui ten Madin niki pun wonten komite nggih. Wonten komite ini nggih menika Mbak Yanti kali Ibu EA ini terus Ibu Hilda. Ketika ada usulan masukan itu langsung bisa disampaikan ke komite supaya Madin makin lama makin baik ngoten nggih. Ada usulan apa saja bisa lewat komite atau ke Mas Ibnu langsung nggih. Lajeng kegiatan sing sifate lapanan niku nggih bolak-balik sing teko nggih niku mawon. Niku momentum Syawal menika monggo digerakke melih nggih. Sareng-sareng. Ampun apatis tegese masa bodoh. Kegiatan sing sifate lapanan ya luweh. Tahunan ya luweh. Sing penting anakku pencapaiane ya ampun ngoten niku. Ampun ngoten niku. Kabeh niku sifate kegiatan. Madin menika ada kegiatan sing sifate harian, ada yang sifatnya mingguan, nggih menika ekstra, termasuk ngeten iki tahunan nggih. Tahunan mawon hanya berapa persen iki sing teko niki. Itu kesadaran kita masih jauh dari harapan. Monggo sareng-sareng diniati tolabul ngilmi nggih. Tolabul ngilmi. Mbok bilih niku mawon ingkang saged kawula aturaken mangke untuk sesi lain-lain bisa di napa nggih diusulkan kira-kira ndamel kegiatan apa, tapi saya juga mohon dukungan semuanya agar kegiatan apapun bisa berjalan dengan baik, bisa disengkuyung sedaya mawon. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Acara selanjutnya, Maidoh Hasanah dilanjutkan ikrar sawalan atau doa yang akan disampaikan oleh beliau Gus Maghfurun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajmain. Minal aidin wal faizin taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Amma ba'du. Dumateng ngarsanipun para alim, para ulama ingkang kula mulyakaken. Dumateng panjenenganipun Bapak Farid ingkang kula mulyakaken dalah keluarga. Dumateng wali santri, sedaya santri-santri Madin An-Nur ingkang kula mulyakaken, insyaallah sedaya dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita sareng-sareng muji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit kanthi nikmat rahmat saha pertolonganipun Allah Subhanahu wa taala kula panjenengan sedaya tansah dipun paringi kesehatan, warasan, panjang umur, sehingga wonten ing wulan Syawal menika kita saged sareng-sareng makempal, saged sareng-sareng silaturahim, kita sareng-sareng thalabul ilmi kanthi kawontenan sehat walafiat Allahumma amin. Shalawat dan salam mugi-mugi tansah dipun aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panjenenganipun Nabi akhir zaman, Nabi ingkang beto syafaat saha paring syafaat dhateng umatipun. Mugi-mugi kita sedaya tergolong umat ingkang asal syafaat menjang wonten ing yaumul qiyamah Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Allah Subhanahu wa taala tasih maringi kesempatan dhateng kita sedaya. Rezeki ingkang paling mahal inggih menika rupa kesehatan, kewarasan, panjang umur. Kalau wingi kita sampun melewati bulan-bulan ingkang agung menika wulan Ramadan, di mana wulan Ramadan menika kathah sanget barokah, kathah sanget rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, maghfirahipun Allah ingkang dipun paringaken dhateng umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk kita sedaya. Muga-muga kita sedaya niki tergolong umat ingkang pikantuk barokah saking ngarsanipun Allah, pikantuk rahmatipun Allah lan maghfirahipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Kala wingi wulan Ramadan menika kathah menungso padha sregep ngibadah gitu. Salat jamaah teng masjid, salat tarawih teng masjid, bahkan kita niki seneng tadarus Quran. Wonten wulan Syawal menika kemungkinan menurun drastis, ngene wonten. Sing biasane le bengi ning masjid jamaah teng masjid mun masjide mun arang-arang. Mun saya suda jamaah, ngene mboten. Niki nyoto teng pundi mawon nanggenipun wulan Syawal niki Pak wis saya surut. Padahal nembe mawon dipun tinggal kalih wulan Ramadan, wulan yang sangat istimewa. Ninggih lumrah. Paling boten sing biasanipun wulan Ramadan niki amben dinten zikir, amben dinten maos Quran, amben dalu maos Quran, ya paling boten wulan Syawal niki kita saged istiqomah ora ketang sekedhik. Ngerti? Mboten intang sekedhik. Biasane setiap dalu maos Quran nek wulan Syawal ya seminggu pisan. Niki sampun apik. Nek mboten saged seminggu sepisan, kalih minggu sepisan. Niki dipun istiqomahaken. Merga wontenipun dawuh Kanjeng Nabi Muhammad dawuhaken nggih menika amalan sing paling apik niki amalan sing tetep dilakoni walaupun sekedhik. Sekedhik ning dilakoni terus.
Dilalai wulan Ramadan niki luwih kathah li dzikir, luwih kathah li ibadah merga wonten wulan Ramadan. Ananging sasampunipun wulan Ramadan meniki menungso niki saya surut, saya berkurang di dzikir, saya berkurang anggenipun tadarus Quran. Ya paling tidak tiyang menika seminggu pisan, kalih minggu pisan kita niki purun tadarus Quran. Ngistiqomahaken anggen kita mahabbah datang Allah Subhanahu wa taala, cinta datang kalamipun Allah termasuk Al-Qur'anul Karim. Niki sing perlu dipun jaga anggenipun kita ngamalaken dawuh-dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Kedahipun bulan Syawal menika kita tambah semangat. Tambah semangat lingi ibadah. Biasanipun wulan Syawal menika tiang-tiang menika sami ngapura-ngapuronan. Nggih mboten. Mriki sami nggih muter. Dusun-dusun sami sawalan, sami silaturahim. Wonten dawuhipun Kanjeng Nabi, man ahabba ayyusatalahu fi rizqihi wa yungsalahu fi asarihi falyasil rahimah. Dawuhipun Kanjeng Nabi jelas. Sing sapa wonge pengin didawake umure sing berkah niki senenga silaturahim. Wong niku nek seneng silaturahim niki umure didawake kalih Gusti Allah. Sing nomor kalih sapa wonge pengin dijembarke, dilebarke, dimudahke rezekine kalih Gusti Allah. Mongko wong niku senenga silaturahim. Wong silaturahim niki mbeto berkah, mbeto rezeki, mbeto napa mawon. Kapan tiyang menika seneng silaturahim? Dawuhipun Kanjeng Nabi. Lo Kanjeng Nabi niki nyontoni. Kanjeng Nabi niku silaturahim boten namung tiang Islam tok. Kanjeng Nabi niku rahmatan lil alamin sebagai suri tauladan yang baik. Dadi kabeh menungso niki diapiki kalih Kanjeng Nabi. Ning nek umate Kanjeng Nabi niki ya kadang-kadang pilih-pilih, nggih mboten. Wah niku mboten Islam ora dikancani. Wong kadang-kadang padha Islame mawon, wah kae melarat iki. Kadang-kadang wong niku kancan niku geng-gengan, nggih mboten. Nggih mboten. Wonge teko niki, wah sing golongane gelangi gede-gede, jajar gelangi gede-gede. Ya niki. Kadang wong niku kancan niku geng-gengan. Wah niki bolone niki kae wong sugih-sugih, wong melarat-melarat ditinggalke. Lah niki wong Islami kadang-kadang ya ngoten niku. Mula Kanjeng Nabi nyontoni bergaul bersilaturahim niki dateng sesami menungso, mboten namung pilih-pilih, mboten namung Kanjeng Nabi niku silaturahim tenggen wong Islam tok. Bahkan riyen niku perjuangan Kanjeng Nabi luar biasa. Kali wong kafir sing nglarani Kanjeng Nabi mawon, Kanjeng Nabi tetep apik, tetep silaturahim. Tetep sae. Zamanipun Kanjeng Nabi perjuangan gitu. Perjuangan agamanipun Allah badhe tindak teng masjid niku dicegat kalih wong kafir, selalu dicaci maki, bahkan dilempari batu, lempari teletong ngantos berdarah. Kanjeng Nabi tetap sabar, mboten duka, mboten terus dendam, justru pandongake muga-muga tiyang menika saged tobat, saged mlebet Islam. Akhiripun dangu-dangu tiyang kafir menika sakit. Dipadosi kalih Kanjeng Nabi, biasane nek Kanjeng Nabi niku tindak teng masjid mesti dicegat kalih tiyang niku kok mboten, ditangletke. Ternyata wong kafir niki sakit. Kanjeng Nabi kondur beto jajanan gitu. Terus silaturahim dateng tiyang kafir menika. Begitu Kanjeng Nabi dumugi mriku, wong kafir niki nangis. Nangis terus tobat pengen lebu Islam. Lho niki. Dadi apike Kanjeng Nabi niki. Mula menungso niki kan silaturahim, nyambung silaturahim, intine menungso niki kan sami rukun.
Mergo menungso niki gesang ning alam donya menika nggadahi hubungan kalih. Setunggal hablu minallah, sing nomor kalih hablu minannas. Hubungane menungso kali Gusti Allah nggih menika termasuk kita niki salat gangsal wedal. Niki hubungane kali Gusti Allah. Maos Quran, zikir, niki hubungan kali Gusti Allah. Ketika kita nggadahi salah, istighfar, nyuwun ngapura marang Gusti Allah. Cukup. Nek kita nggadahi salah kali Gusti Allah kan ngata-ngatakan istighfar. Lah sing paling abot nomor kalih hubungane menungso kalih menungso. Mula menungso niki ken rukun, ken tentrem. Wong kalih keluarga mawon nek congkrah nggih mboten sekeca, nggih mboten. Dilalai gek congkrah. Bapake njaluk kopi, Bu, damel kopi, paling yo mboten damelki. Nggih mboten. Kopi. Gampang. Dilalai bapakane rezekine gek 20.000, 20.000 ge apa? Brambang larang, lombok larang, napa-napa larang. Kadang-kadang terus congkrah. Ning biasanipun keluarga congkrah niki bab donya. Mula kapan kita niki luwih takwa marang Gusti Allah, luwih iman marang Gusti Allah niki kadang-kadang kita wonten permasalahan duniawi teng garwa ngoten niku saged diselesaikan. Ning nek imane cilik gitu, cupet gitu, kurang ibadah kali Gusti Allah, tiang menika nggadahi permasalahan sekedhik ngoten niku akhire congkrah, ujug-ujug cerai, rabi cerai, mergo mboten enten solusine. Mula wontenipun kita nglampahi poso Ramadan menika nggih menika boten sanes kita niki supados dados tiyang ingkang takwa marang Gusti Allah. Bener-bener dadi menungso sing takwa marang Gusti Allah saged ngempet dhateng hawa nafsu. Sing waune gampang nesunan dikurangi. Nggih mboten? Dikurangi. Mergo kapan poso niki kok ngrasani mawon saged menghilangkan ganjarane poso. Sing mau ning ngrasani hasud drengki sanes-sanesipun niki kan ngilangi mulai poso niki wau poso niki belajar kita niki dadi wong sing apik dadi wong sing apik mboten gampang wong sing ngrasani dadi wong sing takabur mboten gampang nesonan lan niki sasampunipun wulan poso niki telas niki Syawal niki sami ngapura-ngapuronan dosane ilang terus menungso niki dadi menungso sing resik malih niki mulai kita dipun isi kanthi ingkang sae cara tulisan kertas niku putih malih ampun dipun coret-coret ya lumrah menungso niki dosa nggadahi dosa ning ya kita niki nggadahi dosa ning ampun ngantos lali anggenipun kita istighfar marang Gusti Allah. Setiap saat niki kita niki kadang-kadang lali ibadah kali Gusti Allah. Lali anggenipun kita zikir marang Gusti Allah. Ning nek nglakoni dosa kadang-kadang pun biasa. Yo lali istighfar marang Gusti Allah. Mula kita kan belajar sing apik. Wulan Syawal nika kesempatan kita dipun paringi umur panjang, umpung umur ingkang berkah. Muga-muga kita saged ngistiqomahaken napa ingkang dados hajat-hajat kita. Gitu. Ibadah kita nalika wulan Ramadan kita saged istiqomah. Niki. Saged rasaken. Jadi kerugiane menungso yang paling besar niki nalika kita niki nggadahi anak-anak sing boten saged ngaji. Gitu. Boten saged ngaji. Boten saged ndongake nalika wong tuwa niki dipun pundhut kalih Gusti Allah. Niki rugi paling besar.
Mula niki Sawal menika mangke Madin Anur niki sampun lumebet ngajine, monggo dipun dukung, dipun dongake putra-putrane supados mangke putra-putrane anggenipun belajar niki dipun paringi gampil dening Allah Subhanahu wa taala. Dados lare ingkang saleh lan salehah. Rugi nalika anak niki boten saged maca Quran, boten saged ndongake nalika wong tuwa niki dipun pundhut kali Gusti Allah. Boten masalah rugi anak boten dadi pejabat, boten dadi sarjana. Niku ping namung donya. Gitu. Bab donya. Wong rejeki niku boten dadi pejabat nyatane nggih angsa rejeki. Boten dadi sarjana nggih angsa rejeki. Sarjana pengangguran ya kathah gitu. Wong petani sugih ya pirang-pirang. Mula rejeki niki pun dipun atur kali Gusti Allah. Kapan menungso niki nang donyane rukun gitu. Rukun kali sedulur, rukun kali keluarga, tangga teparo, insyaallah rezekine digampangke kali Gusti Allah. Niki kunci kita niki tasih nggadahi tiyang sepuh, sing tasih nggadahi tiyang sepuh monggo dipun mulyakake niki kunci donga, kunci kesuksesan anak-anak. Kapan kita niki purun ndongake tiyang sepuh sing tasih gesang utawi sing pun sedo gitu. Niki menungso ngeten niki sing purun kaya ngeten niki digampilke kali Gusti Allah. Hajat-hajat niki digampilke kali Gusti Allah. Dimudahkan. Mergo wong tuwa niku le ndonga masyaallah, ikhlas tenanan ning anak. Kadang-kadang anak mboten nate eling kalih wong tuwa. Gitu. Kadang-kadang. Tapi betapa hebatnya wong tuwa niki ndongake anak, selalu eling kalih anak, le ndongake ikhlas. Lho niki kunci kesuksesan iki pada orang tua. Mula kita tasih nggadahi tiyang sepuh kali sing nggadahi komplit niki monggo dipun mulyakake saestu. Niki ampun disia-sia. Lah mangke nek disia-sia kita niki kantun gedune. Nggih mboten? Kantun gedun. Mula Madin Anur niki mencetak generasi-generasi muda yang lebih baik, yang berilmu, yang berakhlakul karimah. Ya niki. Jenengan kantun dukung. Nek jenengan boten saged mucal gitu. Jane kewajibane wali santri, mulang anak niki kewajibane wong tuwa. Nalika wong tuwa niki boten saged mulang anake, ya niki dosa. Dosa. Sesuk ditangeti pertanggungjawabane kali Gusti Allah. Ning menungso niki terus sadar nalika wong tua niki mboten saged ngaji, akhirnya wonten Madin Anur, majelis-majelis taklim, TPA sanesipun anak dipun sekolah, dipun pelajaraken teng mriku, dipun lebetaken teng Madin, teng madrasah, diaturke kalih kiyaine, ikror. Dadi ikror wong jenengan mawon ajeng sawalan napa ngapura-ngapura niku nggih ikror gitu matur. Nggih napa mboten? Nggih. Bareng matur dumateng Bapak Ibu. Nah, ngoten niku lak matur. Ajeng nyuwun ngapura niki matur. Semonten ugi jenengan ajeng masrahke anak niki matur ikror. Dateng nek teng mriki kalih Pak Ki Farid matur ngapun pasuwan kula sepindah silaturahim kaping kalihipun kula putra kula niki kula pasrahke dhateng jenengan, kula supados nderek ngaos teng mriki. Pasrah mboten namung mangkat tak sangoni. Mboten. Niki dereng gugur kewajibane. Sesuk menungso wong tuwa ngoten niku tasih dipertanggungjawabanipun. Dipun tangleti pertanggungjawabipun. Mergo dereng gugur. Jenengan dereng ikra, dereng pasrah kalih Pak. Sehingga di putra-putra mangke jenengan mumpung teng iki tasih wulan Syawal, jenengan sowan dhateng Pak Ki Farid pasrahke putrane. Pun gugur kewajibane. Nah, mula sing niki ngelmu. Ngelmu sing kedah kita pelajari. Mboten namung
berangkat. Wong kita mawon ajeng nyekolahke teng anak teng SMP nggih dipasrahke. Nggih mboten, diterke, didaftarke. Ngoten. Semonten ugi kewajiban kita ndugeke anak teng madin, teng madrasah ngoten niku nggih pasrahke kali gurune supados ngerti oh niki putrane niki. Oh niki putrane niki ngertos. Nah. Dadi nyambung antarane wong tua kalih kiyaine niki nggih nyambung. Ketika enten napa-napa putrane niki oh niki putrane nika. Ngertos. Nah niki monggo supados gugur kewajibane tiyang sepuh rumaos mboten saged mucal anake mangke dipun pasrahke dhateng Pak Ki Farid matur ikrar. Sak saged-sagede. Basa Jawa nggih saged, Indonesia nggih saged, bahasa Arab nggih saged. Nek saged gitu dipun pasrahke supados gugur kewajibane tur anak niku mangke le ngaji diparingi gampang, diparingi ilmu sing barokah, sing manfaat. Dan niki butuh ilmu sing manfaat barokah niki mboten gampang, ya kudu angsal ridho guru. Ridhone wong tuwa ya ridhone guru. Urip manfaat niki berarti urip sing manfaat niki ya urip sing saged manfaati dhateng tiyang sanes. Ana tanggane kerupekan direwangi, enten tanggane seripah direwangi. Lah niki manfaat. Nek pengin dadi menungso sing manfaat niku pancen kudu kesel. Kudu kesel. Jenengan alhamdulillah siang niki dipun takdiraken kali Gusti Allah dados menungso sing manfaat. Allahumma amin. Dikumpulke teng mriki purun mangkat, turun tindak. Oh, kesel. Wong wau donge sari kepenak ngene mboten panas-panas. Jenengan purun berangkat mriki sawalan silaturahim dari niki ditakdirke dadi menungso sing manfaat niki pancen kudu kesel, kudu entengan, kudu ikhlas. Seneng silaturahim berarti dadi wong sing manfaat. Mula kita ginakaken ingkang saestu. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Saapi-apike menungso urip nang donya niki sing iso manfaati dhateng sesami-sami. Bahkan keluargane, sedulure, tangga tepalihe. Ning kadang-kadang menungso niki cok kuwalik. Kalih dulur-dulure pecah gitu. Kalih dulur-dulure mboten rukun ning kalih wong liya rukun. Enten mboten? Kathah. Mergo napa bab donya, bab warisan, ngene mboten. Warisane ora pas, wis nesu-nesunan, gitu. Wis mboten takok-takokan, bodho mawon ra mara. Mula wulan Syawal niki kan kesempatan kangge umat Islam saling silaturahim. Mergo nek wulan Syawal niki silaturahime beda kali hari-hari biasa, nggih mboten. Wulan Syawal hari raya ini hari kemenangan umat Islam. Sing wingi perang merangi dateng hawa nafsu, merangi dateng setan-setan. Nih, hari kemenangan. Mula nek wulan Syawal menika jenengan silaturahim mesti enten jajanan, ngene mboten? Enten mboten? Arepe wong ora duwe mesti nyediake, ngene mboten? Ning ya niku wong ora duwe dilalai ora tau diparani. Sing diparani sing sugih-sugih bae engko nek mrono engko disangoni. Kadang-kadang pilih-pilih. Silaturahim komplit. Nek saged. Ya nek mboten saged sing sepuh-sepuh. Sing sepuh-sepuh niki disilaturahim. Nek teng Temanggung jaman kula niki alit. Satu hari pagi sampai sore niku muter per rumah. Perumahan niku ngasih komplit, mboten enten ta. Ning nek teng mriku niku adate teng mriku silaturahim. Wis matur-matur manggiken maem. Terus setiap omah niku menyediakan makanan maeman. Mboten maem nggih mboten apa nek pun wareg. Ning setiap omah mesti menyediakan maeman. Muter.
Zaman kula tasih SMP ngoten niku tasih kakane gampangane rumahe 100 ya komplit 100. Nem-neman ngoten niku. Sing nem lampah piyambak, mangke sing sepuh piyambak, sing teng sepuh-sepuh malih. Ngoten satu dinten penuh sampai sore. Ya niki adat sing kaya ngeten niki dilestarekaken. Ampun ngantos kita niki kehilangan niki wau sehingga anak sing cilik-cilik niki lali kali wong tuwa, tangga tepare. Nggih mboten? Lali kali tangga teparo. Mergo pentingipun silaturahim. Nyambung seduluran dateng sami umat Islam. Bahkan boten umat Islam menika kita nggih ketken api dateng sesami menungso. Langkung-langkung sami umat Islam. Ampun ngantos kita niki pecah, beto dendam, beto kedengkrian gitu. Perkawis-perkawis ingkang boten sae. Mula wulan Syawal niki monggo kita isi kanthi ngamal-ngamal ingkang sae. Perkawis-perkawis ingkang sae. Muga-muga wulan Syawal niki beto berkah manfaat dhateng keluarga kita sedaya. Allahumma amin. Terus amangke lari-lari ngaji ngoten niku diparingi gampang kanthi dongane wong tuwa. Wong tuwa niki mboten namung nyangoni sangu dhuwit tok. Ning ya kedah nyangoni donga. Nek kepengin anak niki sukses, anak niki dadi anak sing saleh lan salehah, ampun lepas saking donga. Dongane wong tuwa. Jenengan kok ndelek anake sakniki isih rada angel didongake bar salat di-Fatihai. Wa ila hadrati anake asmani sinten Al-Fatihah niki ampun lepas. Dilair pas cilik niki angel sesuk dadi wong sukses, dadi wong mulya derajate agung. Allahumma amin. Nek cilik mergo napa dongane wong tuwa. Dongane wong tuwa niku masyaallah luar biasa. Mula kita niki ngamal ibadah niki perlu sangat, termasuk salat 5 waktu. Salat 5 waktu niki kedah dipun lampahi. Ampun ngantos kita sebagai umat Islam kok ninggal salat gangsal medal. Mergo niki sebagai doa penyuwunane menungso dhateng Gusti Allah niki nggih liwat salat niki wae. Dilare kita mboten saged donga, teng salat niku pun donga komplit. Kapan kita niki saged salat gangsal medal. Mula kita sebagai umat Islam, sebagai menungso kawulanipun Gusti Allah niki setiap hari kan eling marang Gusti Allah. Insya Allah kapan kita setiap saat eling marang Gusti Allah, ketika kita niki sambat kali Gusti Allah, sambat nggadahi kerupekan, nggadahi nopo, niki gampang diijabahi kali Gusti Allah. Mergo setiap saat niki eling. Cara kita niki duwe juragan sing apik gitu. Kita nyambut damel teng pabrik tengan, kenal kali juragane apik. Nggih napa mboten? Ketika jenengan iki nggadahi kerupekan dilalai pengen utang, wong cepak kali juragane, gampang diutangi. Tur kita niki jujur. Nggih napa mboten? Gampang diutangi. Oh nika Mbak Yuni. Niki nek mboten kenal juragan ini ajeng maringi atau ngeculke arto niki yo pikir-pikir. Oh wong kae jujur napa mboten, wong pundi, wong kula dereng kenal. Nggih napa mboten? Ning nek niki wau tiyangi kenal kali juragane, insyaallah gampang. Semonten ugi kita kali Gusti Allah. Niki semakin caket kali Gusti Allah. Semakin mengenal kali Gusti Allah nggih luwih caket dhateng kita. Ketika kita ninggade kerupekan dilalai diparingi solusi kali Gusti Allah. Nah, kita kan belajar dadi wong sing apik. Belajar dadi wong sing jujur, sing apik gitu. Mboten gampang nasunan. Nggih mboten. Wong Gusti Allah ndawuhaken innallaha ja'ala bani Adam ala samani khisalin.
Gusti Allah ndadoske anak turune Bani Adam niki ngatas 8 perkara. Gitu. Kita didadekke anak turune Bani Adam. Zaman riyen Nabi Adam nggih gadhe kesalahan. Ning ya nyuwun ngapura kalih Gusti Allah. Kanjeng Nabi dados menungso ingkang maksum sing boten gadhahi dosa, gitu. Boten gadhahi sifat kekufuran. Ning Kanjeng Nabi purun istighfar amben dinten kaping 100 ambalan bahkan lebih. Niki Kanjeng Nabi. Lah nek kita niki wis menungso kakean dosa nek boten purun njaluk ngapura kali Gusti Allah. Boten purun istighfar kali Gusti Allah dadi menungso sing kebangetan. Nggih mboten. Wong menungso kakean dosa kok nang donya sombong, gitu. Niki nggih boten sae. Wong Kanjeng Nabi mawon luar biasa. Setiap hari istighfar kaping 100 bahkan lebih, gitu. Ning Kanjeng Nabi niki boten istighfar niki boten krana ben dilebur dosane boten, ben kepingin didangkat derajate kali Gusti Allah luwih inggil. Mergo Kanjeng Nabi niki maksum. Lah nek kita niki istighfar, nek menungso kita niki istighfar mergo pengin dosane di ngapura kali Gusti Allah. Bedane kali Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi niki wis maksum mboten gadhahi dosa. Ning nek kita niki katan dosa. Ning mboten purun istighfar. Mula bulan Syawal niki dikata-katan istighfar marang Gusti Allah. Kita dipun dadekke menungso anak turune Bani Adam iki menika ngatasi 8 perkara. 8 perkara. 8 perkara niki calon-calon sing 4 niki calon mlebu swarga. Niki calon. Jenengan nek calon mlebu swarga seneng mboten, Bu? Seneng no mboten? Seneng. Ana menungso niki sing calon mlebu swarga, ana sing calon mlebu neraka. Ya kantun milih. Sing neraka niku kaya napa kita dereng ngerti, ning wis ngerti beritane nek neraka niki panas gampangane, gitu. Geni enten neraka disiksa. Pun enten berita, nggih mboten? Nek mlebu swarga niki kepenak. Ayem nyuwun napa-napa dituruti, enten midodarine. Nah, wis dikei berita, kei bocoran. Lho niki arep mlebu swarga niku dikei bocoran. Coba jenengan ajeng ujian mboten enten bocoran, nggih mboten? Sekolah kok ujian dibukai bocoran, cekel wongi di penjara, nggih mboten? Ana guru kakei bocoran soal, ya dicekel. Lho, kali Gusti Allah lak kepenak. Arep mlebu swarga mawon wis kei bocoran iki calon mlebu swarga ngeten salat 5 wektu diopeni, nggih mboten? Maos Quran, sing poso dilakoni, niki wis dibocori. Niki calon-calon mlebu swarga. Dadi wong sing apik, sing sumeh, sing apik, sing rukun. Sing calon-calon wa minha arbaun li ahli jannah. Sing 4 niki calon mlebu swarga niki wau. Calon-calon swarga yaiku wajhun malihun. Wajah sing sumeh. Wajah sing sumeh. Kalih sedulur apik wajahe sumeh. Di dhuwit ora di dhuwit ya guyu. Jenengan nek guyu nek duwe-duwe tok napa nek ora di dhuwit? Napa utange akeh besengut wae. Nggih. Gak dilahi utange akeh ditakoki ngopo to kak takok. Nah. Niki. Dadi wajah sing sumeh. Ketika kita nggadahi kerupekan ya tetep sumeh, nggadahi diuji kali Gusti Allah ya kudu sumeh. Bahkan kita niki ditilar kalih tiyang ingkang dipun cintai mawon kudu ikhlas, kudu seneng. Mboten angsal susah banget. Mboten angsal. Ya, kudu ikhlas, kudu sabar. Lho, kapan tiyang niku sabar lan ikhlas, mongko tiyang menika bakal dipun diangkat derajate kali Gusti Allah. Wong sabar niku dicintai kali Gusti Allah. Wong ikhlas engko dicintai kali Gusti Allah. Siji
wong calon mlebu swarga wajahe sumeh. Langkung-langkung ning wulan Syawal, silaturahim. Dateng tangga tepale gitu. Iki perlu. Mumpung wulan Syawal. Nek mboten wulan Syawal niku jenengan ajeng teng tangga ngoten niku lak pekewuh gitu kadang-kadang. Ngopo rene enek opo wis rasan-rasan gini mboten dengaren kok rene arep utang duit to piye gitu. Nek wulan Syawal oh kerep silaturahim mung wulan Syawal. Gini mboten. Wis dilalai jajanane ya pun komplit macam-macam menawa tempe benguk barang khas Jogja gitu. Wis macam-macam. Lho niki wis ora dicurigai nek wulan Syawal jenengan mara teng tanggane biasane tau mara ni nek dinten-dinten lintune kae ngopo dengaren. Nah niku wis dicurigai. Lho mumpung wulan Syawal kita silaturahim dateng sesami sami. Bahkan sing boten kenal mawon nek kita pun silaturahim nggih luar biasa sowan ziarah. Nah. Mulyake dateng wong tuwa niki boten namung mulyake wong tuwa sing tasih gesang tok. Bahkan sing pun sedo mawon kedah dipun mulyaki. Pun sedo niki diparani, diziarahi, didongake muga-muga diparingi jembar kubure. Sing nomor kalih walisanun fasihun nesane damel guneman ingkang apik. Matur-matur ingkang sae mboten gampang ngrasani. Ya niki calon-calon swarga. Sing nomor 3 waqul buntakiyun ati sing takwa marang Gusti Allah. Atine selalu eling marang Gusti Allah. Kapan ati kita niki eling marang Gusti Allah? Kapan kita niki diuji, dicoba, diparing kekuatan kali Gusti Allah. Ora gampang menungso niki nglakoni maksiat. Mergo atine takwa marang Gusti Allah, seneng ibadah, seneng salat gangsal wedal, seneng maca Quran. Insyaallah atine lemah lembung. Sing calon swarga sing nomor 4 wayadun sahiyun asta sing lomo, gelem sedekah. Gelem sedekah. Kalih apik tanggane dilalean dan kerupekan disedekahi. Enang dalan enten watu disingkirke. Niki asta sing lomo. Lomo niki mboten kudu ngangge bondo ning krana kaapiane niki wae. Ketika ana dalan wonten kayu sing mangke dadoske kecelakaan disingkirke. Enten paku disingkirke. Mboten pah wah paku men. Mangke ben nubles motore wong mancet. Mboten. You wonten blarak ning dalan lho. Kadang-kadang ngamal cilik gitu. Ah ben blarak wae. Kita nyepelekke, ngene mboten? Nyepelekke. Padahal niku saged dadoske tiyang niku mlebu swarga walaupun bab cilik. Mergo napa bagus ini niat, apike niat wonten ning dalan sing dadoske kecelakaan niki wau. Ana watu ning dalan wonten mobil nabrak watu mboten ngerti bengi akhire kecelakaan. Nek watu niku dilangi akhire mboten kecelakaan. Lho niki wau. Ketoke ngamal cilik ning iso dadoske menungso niki mlebu swarga krana bagus ini niat. Asta sing lomo niki mboten merga kudu ngangge bondo ning krana kaapian niat ingkang apik. Dadi ampun kita niki apik niki kudu ngangge bondo, mboten ning krana kaapian niat kita ingkang sae niki wae. Sing nomor sekawan ingkang calon roko niki. Wau suat calon-calon swarga sampun gitu. Calon-calon roko niku sinten mawon. Wajhun ngabisun wajahi besengut wae. Iki nek ana wajah kok besengut kepethuk wong sing besengut oh kae calon neraka ae. Ngono. Gitu. Ana wajah kok besengut wae. Takoki besengut gitu. Iki calon-calon ngoten niku. Mula saiki menungso niku kudu belajar sumeh. Apik. Wong niku jenengan tanglet kalih wong gitu.
Bu, teng pundi Bu? Kali senyum seneng nggih mboten? Seneng, nggih to? Ana jenengan tanglet kok ditangleti mecucu mawon jenengan nelongso mboten? Nelongso, nggih mboten? Niki nyenengke wong niku nggih angel. Ning krana senyum wae menungso dadi seneng. Sing nomor kalih calon neraka niki wau walisanun fahisun. Walisanun fahisun. Lisane sing damel gunaman sing awon. Dadi kita niki matur-matur sing boten apik. Guneman sing boten jelas, sing boten enten manfaate. Walisanun fahisun. Guneman sing boten apik, boten guna. Sing gampang kita ngrasani tangga, menyebar hoak, nyebar fitnah, gitu. Napa maneh kita hidup teng media sosial, ngene mboten. Niki luwih ngeri malih. Mula HP niki masyaallah, kita niki nek mboten saged ngempet niki. Setan tok. Mulan diarani setan gepeng. Ora ming bocah cilik. Bocah cilik niki nek pun nyekel ngeten iki meneng mawon tangleti bapak ibu dadak prajawab. Ngene mboten? Le, meneng. Katut wong tuwa ya katut, ngene mboten? Ibuke dolan HP settingan ngeten iki ditakoki ibu, meneng wae. Gawe kopi, nggih, ora dadi-dadi. Nular wong tuwa. Coba jenengan bar sare subuh. Turu karo bapakne, sing goleki sapa? Bapakne apa HP-ne? HP-ne. Ngene mboten? HP-ne nanti ki HP-ne ora bapakne. Ora sing wedok. HP lho niki. Mula kita niki diuji media-media yang sing bahayani. Mula anak-anak niki ampun ngantos kok anak mboten saged ngaji. Mula penting sangat. Sing nomor 3 calon-calon neraka meniku wa qalbun sadidun, ati sing atos. Ati sing atos, cak ngapura-ngapuranan boten purun. Dijaluki ngapura mboten paring ngapura. Wong Gusti Allah mawon ngapura mosok menungso mboten ngapura. Kon njaluk ngapura mboten purun. Di ngapura mboten purun. Sani ngapura-ngapura niki mboten purun. Kadang-kadang saking bangete dendam. Nggih mboten? Enten mboten? Enten. Mergo dendame kebangetan dijaluki ngapura mboten ngapura. Niki. Wong Gusti Allah mawon ngapura dosane gedene menungso sak gunung Uhud, gitu. Kapan menungso niki purun tobat, purun njaluk ngapura marang Gusti Allah, mongko Gusti Allah bakal ngapura. Lho niki. Mula nang donya niki pengin ayem tentrem ya kon rukun dhateng sesami sami. Insyaallah rukune menungso nang donya niki sampai yaumul kiamat. Allahumma amin. Tentrem penak wong rukun iku masyaallah luar biasa. Coba jenengan mboten rukun kalih tanggane, mboten gadah jangan dilalai. Njaluk tanggane pekewu mboten? Pekewu. Nek nek jenengan rukun apik kalih tangga dilai mboten jangan ajeng maem dilai jangane telas luwe banget. Yo gadah janganan napa? Kula nyuwun enteng. Ngene mboten? Niki contoh sing paling enteng. Ngene mboten? Yu goreng nopo yu dilai ke goreng mampu ora sah nyuwun diparingi ngene mboten mergo kalih tangga rukun krungu ambune mawon ambune sapa goreng wis diteri mergo apik kalih tangga coba nek jenengan kok nesu-nesuan karo tangga ayo ming diamboni tok ngene mboten goreng ke iwak sate kono ming diamboni tok ambune sapa ora diwehi ngene mboten ming diamboni tok ning nek tetanggane padha rukun insyaallah diparingi ora kitang sekedhik lho niki pentingnya silaturahim kerukunan datang sesami sami
sing terakhir nggih menika calon-calon wong niki ciri-ciri calon-calon neraka niki wau wayadun bahilun asta sing bahil sing medhit sing boten purun tulung di nulung boten purun asta niki lomo niki wau mula asta niki ya butuh kesaenan badan kita niki sedaya niki ken jaga mulai lesan kita ken matur sing apik nggih mboten asta kita nggih ken sing apik suku kita nggih ken sing apik mripat kita nggih ken masih barang-barang sing apik niki kabeh niki dipun amanahi kalih Gusti Allah kita niki ken jaga badan kita sedaya niki bahkan ning wulan poso muga-muga kita niki dipun paringi badan ingkang sempurna gitu badan sing sehat sempurna niki kita saged njagi amanahipun Gusti Allah nglampahi perkawis-perkawis ingkang dipun perintah dening Allah ninggal perkawis-perkawis ingkang dipun larang dening Allah Subhanahu wa taala Allahumma amin dan sak mangke kita niki dados menungso ingkang mulya donya akhiratipun dadi menungso sing bejo donya akhiratipun. Lah niki ndonga terus nyuwun kalih Gusti Allah ampun ngantos kita niki nyuwun niki terus putus asa. Nggih mboten. Kula salat terus, salat tahajud terus ning mboten nate dipun paringi, ampun putus asa. Lho wong kae ora tau salat kok rezekine pirang-pirang. Lho. Kadang-kadang menungso niki kei rezeki niki kadang ujian, gitu. Kadang ujian. Mergo Kanjeng Nabi dawuh menungso niki nek diparingi bondo akeh, diparing kekayaan kathah wong sing ora kuat. Niki Kanjeng Nabi dawuh. Wong niku nek duwe dhuwit sing biasa dilalai menungso niki ora ndek apa-apa sedengan, salate komplit ning masjid jamaah, dilalai sugih gitu. Bondone pirang-pirang duwe PT, wis lali jamaahe, mobile pirang-pirang lali mesti. Nggih mboten? Lali jamaah ilang misan ilang kok suwi-suwi ilang meneh napane sing waune rutin istiqomah niki wau ilang pengen werna-werna malih duwe bondo pira-pira gitu sing bojone isi tambah meneh pengen werna niki kadang-kadang ora kuat nggih mboten lho menungso diuji ning kathah menungso niki diuji kesugihan sing mboten kuat ning menungso nek diuji melarat kathah wong sing kuat daripada diuji kekayaan. Mergo kadang-kadang diuji kekayaan menika menungso lali kapan ora imane ora kuat, mboten kuat imane. Monggo menungso iso lali marang Gusti Allah, iso lali dateng sesami-sami. Nek imane ora kuat, akhire bondone didamel poyah-poyah, damel mendem. Damel perkawis sing boten apik. Kapan menungso niki diuji kekayaan ning wonge ora iman. Nah, mula dadi menungso niki sing sedengan mawon. Nggih mboten. Sing sedengan niku penak. Wong umur mawon ya sedengan, nggih mboten. Kula ya pengin umur sing sedengan, ya ora cendhek banget, mboten dawa banget. Coba jenengan to, ya Allah, kula paringi umur sing dawa banget. Dilalai wong Krembangan iki dong mati urip dhewe. Nggih mboten? Susah napa mboten? Wong mau nek nyuwun dawa banget padahal liyane ya Allah diparingi umur ingkang panjang ngono tok jenengan dawa banget. Wonge dong mati kabeh urip dhewe. Susah. Mula urip mawon kon dengan umate Kanjeng Nabi niku paling 70 80 bahkan tekan 100 pun 100 mawon wis mboten saged nikmati donya sing tenanan nggih mboten sate ora doyan gitu kacang sirian gitu wis kabeh sirian gitu wis awake gringgingan lara untu mumet wis komplit nggih mboten mboten ngrasain nikmat sing sempurna umur 100 niku Mas 70 mawon wong kula mawon iki umur 40 punjul pinten wis ngrasain mboten kepenak kok nggih mboten wis kandang gringgingan mula ngaji niki kepenak kesel jenengan
selonjor, ngantuk, turu. Gitu. Sing penting gelem makan. Gini mboten. Iki kula ngerti wong macak niki wis lorone macam-macam. Wis gelem mangkat ngaji niku wis apik. Nggih mboten? Jenengan saking dalam niat mangkat ngaji silaturahim sawalan niki luar biasa. Kok dilain teng mriki ngantuk turu, mboten napa-napa. Kesele sikile kesel selonjor. Gitu? Mboten napa-napa. Lah, wong gelem ngaji niki wis luar biasa. Wis kepenak. Monggo kita jaga ingkang saestu. Muga-muga badan kita niki saged nglampahi napa ingkang dados perintahipun Allah Subhanahu wa taala lan jagi napa ingkang dipun larang dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi dados menungso ingkang pikantuk pertolonganipun Allah, dadi menungso ingkang dipun ridhai dening Allah Subhanahu wa taala saking donya dumugi akhiratipun. Allahumma amin. Mekaten ingkang saged kula aturaken saestu kathah kelepatan kathah khilafan nyuwun pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya yaitu ikrar sawalan kepada Bapak Muhammad Abdullah Farid. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Wa atubu ilaihi. Ya ikhwani, ya ikhwati, isfahuli wasfahu lakum minal aidin wal faizin. Kepareng matur dumateng sederek-sederek sedaya, ngaturaken sedaya kalepatan sae menika dhahir maupun batos, kula nyuwun agungipun pangapunten. Lan wonten hak-hak adami ingkang sampun tumantuk wonten kula nyuwun halalipun. Lan kosok wangsulipun kula paring ridho lan ngapura dumateng sederek sedaya, mbok bilih wonten kelapatan panjenengan dumateng kula lan kula paring halal dumateng hak adami ingkang sampun kelajeng. Al-Fatihah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sallallahu radhiyallahu ta'ala syahadatina sabi rasulillah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa kafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa 'azimi sultanik wa sallallahu ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il hawani wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at tarfa'una biha indaka la darajatan wa tuballighuna biha usul ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal maut. Allahumma fir lana dhunubana dhunuba abaina dhunuba ummahatina wa dhunuba jami'a syaikhina wa ustadina wa talamidana wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbi habli minas shalihin Rabbi habli minas shalihin Rabbi habli minas shalihin. Allahumma jamilna bil afiyah wa salamati wa qina bitaqwal istiqamah bil iman bil islam bil hidayah bil karamah bis sa'adah bi husnil khatimah. Musalli ala sayyidina Muhammadin bi asrari suratil Fatihah wa bi syafaati rasulillah wa bi karamati Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Faqdi hajatina ya Allah nani antu qadira futwa qulubina wa antu qadira sa'ata rizqina wa antu qadira ziyadatan ilmina wa antu qadira ziyaratal makkah wal madinah wa antu qadira barakatan ahlina wa amalina wa antu qadira salamatan ahlina wa dzurriyyatina fitin wa dunya wal akhirah. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma zalamna musana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Hadhihi taru wa fiha ibadu wa amirha ya rabbi bi jahi ya rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala Muhammad
salli alaihi wasallam. Allahumma salli Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya